Aku ra nyangka tok. Tenang ae. Aman, Mbak. Lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa nyangga katresnanmu Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen kowe mati rasa endang ngomong wong kandhani karo selendangmu selendang
apa pisan? Oh pisan wae. Monggo Mbak pengantin baru saiki Mbak sing setri. Nyanyi dulu. Ndak Mbak. Kayak ditari ngopo enggak Mbak. Kuwi tinggi penutup wae jarene. Ayo ndang jarene njaluk pupuse nelongso. Penutupan nggih Pak jenengan? Nggih. Oke, matur suwun niki nanti dari mana Mas tadi mintanya apa? Mintake tadi selendang biru. Mas Manten. Mas Manten. Mbak Mantennya belum. Heeh, Mbak Mantennya wis njaluk lagu kae mau. Ati dudu wesi mau. Ati dudu wesi. Dicampur karo selendang biru. Kira-kira piye iku dadine? Wah, cocok kuwi uleng-ulengan.